Iki lho rek, telepon yo. Rumah modern, ukurannya 5 kali 10, harganya 280 juta. Nomor keme, ready kari pindah tok. Sing pasti tonggoe ready. Yo. Kena dijak rasan-rasan, tapi sing positif aja negatif, golek gapi yo. Salah sih telepon nang omae. Ladung tarif no, iki lagi kemerdekaan yo. Iki bentuk façade depan omae, sebelah kan gini iki, ono pagar tembok. Ini, iki lampune sing moncor nison ndukur. Keramikan kan kiri ono roster bentuke daun ini ya wapi. Nah gini iki wis oleh free pagar redingan kayak gini iki. Motif kayak gini ben nama kesane estetik yo. Saya langsung lanjut mlebu rene. Iki nang sebelah kiri kene iki nggone arah karpote wis full keramikan. Mobil opo sing mlebu wis ben tempat dhewe. Untung wis aturun dhewe yo. Sebelah kiri kene iki ready kerane kari nguntir tok kena nggawe sepeda atau mobil yo. Iki bentuk cat depan omahe ono tali air kok ngene ben gak polosan yo. Iki langsung sebelah kene iki nang nggone halaman depan omahe. Ngene iki iso digawe nggon tempat nyantai utawa ruang tamu minimalis sing nang ngarep yo. Saiki langsung lanjut mlebu Bren. Apa sih masih kusen rek. Almino raya ketedas. Iki langsung nang nggone area ruang tamune. Ndukure lampune lho. Wape koyo ngene bener-bener sing pasti wis ono drop ceiling sisan. Iki ono jendelae sing iso dibuka tutup ben sirkulasi udara mlebu metu ben lancar. Saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki pintune geser dingan ben menghemat tempat. Iki nang gone kamar utamae sing pasti ono jendelae sing langsung menghadap nang arek karpot. Kecepatan AC wis ready, wis aja kuwatir. Tapi engko asine ping go dhewe sapa? Durung free yo. Sebelah kanan ini iki nggon arah dapure wis level ready kari nguntir tok. Iki dapure aman gak ketok teko ruang tamu selo nopo. Ono tameng iki yo. Iki menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar itu kedua wis koyo ngene iki modele. Setiap kamar wis aja kuwatir, kecepatan AC ready yo. Saiki langsung menggo sebelah kanan iki. Iki nang gone kamar mandine. Kiwa tengene wis full keramikan, wis ning gak duduk, sekretariat ready, shower ready, keran ready. Saya langsung ya tak ceritani nang kene, nang ruang tamu gini yo. Iki mah komane regane 280 juta, ukuran 6 kali 10, stok unit rumah terbatas. Untuk 10 lokasi, banding wis, mereka mat gawe kayo. Wis mulai kate suwe. Blangar kok, cuma lampu nih, wapi.